anakmu mulai mak. Tapi dewe calon mantu nem sing digawa gendakane. Calon mantu nem sing digawa gendakane. Lah piye posoe gak kuat arep pen perawan iki. Perawan iki gaweane Gusti Allah. Dekati dulu penciptanya baru ciptaannya. Penciptane sapa ya kuwi mang Gusti Allah. Modal gede panutan. Piye nan, sedaya to ora iki? Lah kowe melok riyane sapa? Nek melok riyane tukang ojek no TV wis diingi. Lah kok diingi wisan. Ya melok sok iki to, tanggal 5 atau tanggal pira kuwi kok so. Dane yo to nande, kancane sing mulai ke perantauan Daneo nak ngomong lo gue. Tapuk lambene raca ngono kuwi. Lah wong metune ada pitik kok sik basane lo gue nomah jablok greh kok. Amit-amit bocah saiki. Amit. Lah yo to ora. Kowe poso ora tau ora kamtek pemelok riyo bereng glembomu to apa? Ngenyek kowe. Kene posone jeduk duk. Lah Bro, lur, kacau kabeh. Aku pamitan mulai kampung sik iki yo. Lah, mudik. Rungok ya Wan ya. Mudik itu hanya untuk orang yang lemah. Kami pemuda kuat tak pernah tumbang hanya untuk rindu kampung halaman. Mato tenan omongan ora dungaren kowe pinter. Aku yo mbah nanan. Aku ki asline yo pinter, tapi aku mau sombong. Modelem ngono kuwi. Krungu ya Wan. Lah piye Wan? Kowe wis digedaan durung ngono kae. Mosok gedaan mbek pitik ngono kae. Yo ora duwe. Lah kowe apa duwe gendaan to nanan kok teh alok wanto bereng. Duwe to nyek kowe. Lah iya nek kowe duwe iki aku ora tau roh dasane. Nakan kele mosok ora aro to. Nakan iki kowe to sing roh. Sabar. Berarti dia mati kok Mas, sabar sebentar. Duit bereng apa ya kowe duwe? Ya duwe, tapi ya mukur kena jagane ngingon-ngingon pitik iki lho. Lho, kowe duwe ora gablek rek kampe mulai. Apa kowe gak isin to, Wan? Mulai ra nggo duit wis jomblo. Jomblo sak urip pisan kowe iki kok. Ngene lho, Bro. Kowe iki le cilik digedheko, gedhe kegedhen, goblok pisan. Cuk kowe. Ha! Ngene le, Bro, lur tak kandhani. Wong tua kuwi ora arep-arep duwe wong tua kuwi ora arep-arep donya enem. Wong tua mbok sambangi setahun pisan kuwi wis bunga. Jika mudik bisa membuat orang tuamu bahagia, maka mudiklah, karena tanpa jasa mereka kalian bukan apa-apa. Ibarat wong tua kuwi ngadeg dadi cagak, nyonggo biringe anak, mikul dhuwur mendem jero. Mantap. Bojo negara Lamongan, senajan mulih ora nggawa donya, sing penting seger kewarasan. Cenget. Kami
Kami segenap kru Kaji Komat mengucapkan minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Monggo Mas. Monggo Mas. Monggo Mas. Ketika mulut tak mampu berucap, ketika telinga tak mampu mendengar, ketika tangan tak mampu berjabat, ketika kaki tak mampu melangkah, ora sah kesuwen ngenteni riyoyo. Kuwi gejala stroke, cuk. Tangat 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 ngat tangat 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 ngat tangat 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 ngat tangat tangat. Ayo, di, lo. Lah piye poso gak kuat tapi open-open perawan. Perawan ki gawenane. Amit. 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 Kami kasih licin nemen deh. Ayo. Ayo. Cewek, cok. Wis ayo. Yo, ayo sol gigi kan rebukan. Aku sih ngomong. Duh, anek motor. Halo. Piye pripun kabare? Aku ora teku. Bro, lur. Ayo. Ciro lu. Lo. Jika mudik bisa membuat orang tuamu bahagia, maka mudiklah. Lah lihat. Bojonegoro Lamongan. Wes iki. Wes yo. Wis boleh kami. Wes ayo. Kami segenap kru. Sik to. Sik to. Wes. Siji, Loro, telu. Kami segenap kru Kaji Komat mengucapkan itu sih. Asing ngomong kuwi kepo meneh. Minale dino sini bareng. Dunung. Sik. Ben liwat sik. Wis sing minale sini bareng-bareng. Aku tak ngomong Kaji Komat iki. Cek banter cok nek ngomong. Aturne Dek.